Nggih. Aku mbiyen nemu Eka iki rung ngene iki lho kahanane. Nemu padakno kucing kok. Tegese aku iki ketemu karo kowe pisanan durung ngono kuwi. Nalika aku nyangik mbiyen dilalah Waranggana abdi mbiyen iki ana sing ijin. Terus mongko aku janji kudu genep itu. Mbak Suci kuwi sing goleki Eka kuwi. Ngono heeh. Wis Mbak Suci mangsa bodho aku golekno Waranggana tambah siji meneh. Syukur-syukur gelem gabung karo kanca-kanca abdi. Wah, Suci terus bablas golek kanca. Golek ning nggon papringan ning kalen-kalen nggih. Golek ning nggon selokan nggih. Terus ana kresek dikendangi kok joget bareng ditokke Eka kuwi nggih. Mula terus gabung karo awake dhewe. Pertama nek ora kleru mayange ning daerah Banyumas ning Cilacap kono. Oh, heeh Eka, heeh. Durung ayu ngene iki, biyen durung ngene iki. Heeh, biyen iki wah nek wedakane ora kok putih malah dadi abu-abu. Nggih. Wedake iki templeke iki rung gelem lho ning rai kuwi. Ngono heeh. Sing jariki kuwi biyen sing jariki kuwi Pak Mangun sing ngegong kuwi. Tenan kuwi. Ngono heeh, sing jariki kuwi rung iso jarikan dhewe kok. Iya mlaku ditetah kok. Heeh. Terus sing dandani Dita karo Suci, sing make up nggon wajah kuwi lho. Ngono heeh. Sing rai kiwa kuwi Suci, sing rai tengen Dita. Kuwi biyen Eka ngono kuwi. Heeh. Saiki ya wah ayune ya seragame jan kebayake padha karo cet omah kuwi lho. Ha iya. Ketoke kok iso templek. Selamat malam Cahayu, rasa merengut. Ora sayu ora pateken. Kok nesu ki ngapa ta? Kok nesu ki ngapa ta? Apa enek sindana padakno cet? Boten. Sing raine slewah masane jero sando apa piye? Ora. Apa enek rai kok siji beda sing dandani? Lah nalika semono lho jenenge. Aku yo dek kae dibel Mbak Suci. Heeh. Melu Mas Bayu yo karo tak jawab Bayu sapa aku. Ya lemune ngono kuwi asli, Heeh. Beb Mas Bayu lak kathah to, Bayu sinten ngoten kan. Mas Bayu Aji. Waduh toh. Nah, aku ya cocok lencir kuning ngene iki aku ya ngono. Ya alhamdulillah pancen tak golek iki pesinden sing dedeke semampe kok, Nduk. Alhamdulillah semampe kan dadi ya ketok tinggi ngeten to lencir. Ya, semampe iki semeter tidak sampai. Dadi ya mung sak cukupe. Ning nek duwe bojo kaya kowe cilik ngono kuwi malah ringkes kok, Kak. Wis ngirit. Kok saged? Ya wis umpama aku lunga, ya toh. Nggih. Kowe ora usah tak gandeng ning tak adahi kresek wis iso. Nggih. Lunga numpak pesawat ora usah tuku tiket cemplungke bagasi adahi tas iso lho. Nggih, wong pancene kula mboten sinden wong daging kurban kok. Sinden adahi kresek. Ya aja nesu. Mbak Eka. Dalem. Niki panjenengan nampi dawuh kalih kula timbali Pak Mariadi kaliyan Ibu Kartikasari. Nggih. Kagungan kersa mantu. Lho. Nggih. Mantu saka linggane tembung sing dieman-eman kabeh metu. Nggih. Pak Mariadi niku nek dipirsani yen kowe ndelok Pak Mariadi aja saiki. Ning deloken nalika rekasane mbiyen. Direwangi melu wong 2012 lagi iso madeg dhewe. Teken-tekun bakal tekan. Tepuk tangan untuk Pak Mariadi kuwi kena kanggo tolok ukur karo kowe, Mbak Ayu. Luar biasa. Kula nggih konsistene etos kerjane Pak Mariadi menika. Ngopo kok Pak Mariadi gawa kentos? Lho saiki wis meletos. Ora. Kuwi mau kentos apa ta? Etos. Oh. Dadi Ayo. giat Etos kok etos ya. Etos. Nggih, etos kerjane. Konsisten iki aku niru karo Pak Mariadi. Nggih. Dadi konsisten kula niki wiwit lahir teko besok kanane ya manggah sakmene hae aku sok. Nggih, heeh. Ning ora apa-apa. Nggih to, wong iki aja didelok saka casinge. Ning sing dadi lan niku suarane. Arepa panjenengan kuwi kaya tugelan debok paribasane. Ning aja disepelekke. Arepa sinden kaya maesan, aja disepelekke. Arepa sinden kaya pathok, aja dientengke. Ning suarane hebat lho kuwi. Ora masalah. Pak Bayu ancen senengane saka kuburan kok ya maesan tok. Sinden ayune kaya ngene kok masak. Aku dandan wis tak ayok-ayokno lho. Iya no, ya kudu no. Mas aku wis tak sing tak tiru lho. Apa ta sing tak tiru sapa? Darsini. Oh, Mbak Darsini. Kurang elok piye kok masakku sik dihina. Ora. Apa hatiku enggak sakit.
Ora. Aku ora ngino ki mergo saka tresnaku karo kowe kok Nduk Cahayu. Kok ngeten? Heeh. Ya saiki anu ya tetembangan ya. Aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Inggih. Ya. Sing bawa Mas Dedi Sugiartanto. Oh ngono, heeh. Ning tak suwun Mas Dedi jumeneng nyedaki Eka ngono. Mboten sah. Kok ora sah iki to? Ora didelok wong mriko wis bingung malah. Kok bingunge piye? Karo bapak karo anak njuk rapot. Ora ta ya. Ayo Mas Dedi rene sik. Kene jumeneng nyedaki Mbak Eka kene. Monggo. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sajake rada leleng wong tansah dadi yen pinuju tegati esemena marati. Sasampunipun ngaturaken lelagon jebul kae. Nggih. Mari kangen. Niki ugi dipun pundhut kalian Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi. Nggih. Nyuwun mari kangen pepiling kali sesideman. Ya. Yo, iki tak jodokke Dedi karo Eka monggo. Jodokke turne tembangan iki Sidowasih. Heeh, terus. Nak romantis to niki. Nek arep nyium pasangane piye? Oh, nyium karek nyium kok. Lah terus ngopo? Karek nyium piye? Lah piye to? Nek wajah tok wajah penak. Heeh. Rai tok rai. Lah Nek terus? nek nenek petok rai lok ngene iki terus piye? Iya. Kayak ngene iki Mas Dedi pawakane gedhe dhuwur iki angel golekane. Ya malah gampang nopo gedhe dhuwur kok ya. Lho, enek saperangan sing angel digoleki. Sore Oh. maksudnya nek pas Ya, rame nek pas job. kono sibuk, Nek pas rame job. Ayo dibawani sik. Ya Det, bawanono. Wis, monggo. Kuwi anggepen kuwi ya kocape kekasihmu, Det, kuwi dadi. Gelem ya kuwi, ora gelem ya wis kuwi. Nggih. Wis gelem kuwi, ora gelem ya kuwi. Tak peksa to. Yo tambah asam lambung. Heeh. Apa kates? Madhep rene to, Mas? Nah ngono lho. Kok saja anguk-anguk sumur. Pamintaku, ya Det, kaya ngapa? Katiasane wong ki penyanyi campursari ya enak ya. Golek ana nang YouTube Dedi penyanyi campursari. Tenan kuwi. Monggo ayo. Pamintaku Nimas Sidowasih. Piye Kakang Mas? Atut. Aku iso awake dhewe ngene Kok iso iki. dadi dhuwur men kowe iki? Ya piye carane digunakan kecerdasannya dong. Oh alah. Lah ngene ora ngene kapan iso petuk? Ya. Iso wong pinter ya ngono. Ayo. Atut. Digandel aja ora dhuwur iki lho. Ya pas ngene sing wedok rada cendhek sithik. Apa ya wedok ngungkuli sing lanang ora apik. Kuwi lek dijak omong nyawang rayu ora ngingeti talang ae. Runtut tansah reruntungan. Atut runtut tansah reruntungan. Kadya mimi Lan mimisen. Lan mituna. pasangan ora masuk kok dikroyok wong dijotosi mimisen barang. Mintuna. Ayo. Ing
rina sawe ngine Umpamane nyandak tangan kula mboten napa-napa lho Mas Dedi. Total mawon saja kok ndredeg duet karo wong ayu. Heeh, cekelen gandengen kuwi. Aja kaget arep drijine iki jempol kabeh. Niku ya padha karo awake dhewe. Mas iki enek jentike barang kok jempol kabeh kayak jahe ae. Ayo. datan kinggang Sarambute ora. sarambut Kai rayune to, Det. Ora usah kaku nek karo Kai sanggepen kuwi ingon-ingonmu. Ayo. Ingon-ingon kok dirayu. Dirayu ya pasangan, Mas Nggih. Dedi, Mas Dedi. kula ndredeg Mas. Wah, Lah kok aku wis wong lanang kok ndredeg iki piye? Wong lanang sing perwira, sing yakin ngono lho. karo wong wedok iki sing santai kok ndredeg kayak petuk demit. Lah aku ki isih lugu lho jane iki. Isih lugu, isih polos. Polos banget. Oh, Dedi sak glugu. Sak lugu. Ayo. Lamun adoh caketing ati Tanganmu Kakang Mas. piye Aku gandeng ora cakup. Gede gitu. Tanganku sak meter apa sak senti. Lah kuwi jare tangan po jahe kowe iki drijimu kuwi. Coba dirangkul, Dedi dirangkul coba. Nggih. Nah. Wis ya anu Det ya anu angen-angen iki kaya wit dirambati tekek. Nek Mas Dedi ngrangkul aku yang ngrangkul ora cakup. Bareng Mas Dedi ngrangkul aku hampek rasaku. Itu gotot ngono lho. Iya. Dedi kaya gawa tremos. Ayo Det. yen cedhak tansah mulan Nenoe sida asih pindha mimi lan mintuna Kula benakne benike Kakang Mas. Oh, lah ora sedeng bae iki. Wong ora ndek gulu. Aku Dedi akhir jase sesak ya ta aku blakone sedeng, nek blakone sesak jase sedeng. Dadi arep penek dhuwur mlenthung isor ayo. Ayo. Hayo bareng nimas hanetepi wajib Nona. Mantep. Iya Mas modal ayo. Bojo kula religius kok. Tajwidnya itu loh. Elok. Sangat diperhatikan. Khol-kholah apa Mas? Khol-kholah apa? Kubro. Oh, kubro. sida asih bebrayan Iki ana bebungah khusus sing gedhe dhuwur. Ya kene tak kei 100 iki ning bebungah. Saking Mbahno Kulit yo Mas Dedi. Ha. Khusus sing Gedhe dhuwur. aku yo gede. Ya, nah nek pancen kowe gedhe dhuwur tak kei 100 ya. Nek kudu detekmu semono terus lho, ora entuk suda. Suda sithik ora tak kei. Masa mlaku rono rene nggo kursi. Ya karepmu, kowe nyedak aku rene kudu semono kuwi deteki ora kena suda. Nek suda dadi cah cilik ora kena nggawa dhuwit. Ayo. Bre. Kudu dedeke semono terus ora entuk suda. Ya, ya. Enak atraksi benteng Takeshi. Kadang jebur barang ketemu. Wah. Ya nek tuh didomo papat, wong kowe sing ngewangi cah kuwi kok. Nyelawe. Ora iso iki nek bareng aku kok. Oh alah ger. Iki panggung wayangan nggo dolanan bayi. Bayi kok sampeyan gedene bayi wae batang. Yo, langgame setya tuhu diaturke. Ya enggak, kaya ngapa suarane? Mudhun apa teng mriki? Ora nek ngono. Ora itu mudhun.
kudu joget kaya bondan kendi lho ya ta. Kendi kok kendi lemah lagi kursi nek meleset piye? Ya tiba no, ora apa-apa. Tiba ora apa-apa. Iya lah. Ora nek pengalaman tiba. Iki ben go cerita. Ya Kak, lagame setia tuh. Maka Aku kang setya satu ora isin aja-aja kuwi. Ngapot isin? Iya. Ngene iki aku ya ben ketok dhuwur. Iya. Meh koyo anu menek trampolin. Heeh. Ayo. Nano. Melampah nggih. Ya karepmu arep melampah berangkang. Kesepakatan. Oh iya. Kowe iki jane nembang apa pilihan lurah kok kesepakatan? Lha kok lek salah cakepane daripada Nggih, iya. baik dirundingkan dulu. Iya, Bude. Lanjut Lanjut, Bude. kan kudune Lah iya ya. Kok nyetret ae. melampah. Melampah tapi datan lasu. Mugi lestari. Ya. Yo, lanjut. Ini mudun ya. Mudun. Iya ya. Mudun nggih. Nggih. Ora. Ditekke sak langgame sik bar langgam lagi medhuk. Munggah berarti. Heeh. 100. Wah, ngono kok etumen wis tenang ae tenang ya. Mugianto berkahing widi andika mung tansah Salam hangat ring kemanten anyar. Nggih.
Nggih.